Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat desa aku kabeh, jumpa meneh ning channel vlogku Diana Desa. Lur, di video kali ini bersama Ibu Uti lagi. Halo Ibu Uti. Halo Dada. Halo Dada. Karo mangan segeti wol campur-campur. Kilo lur. Nah, karo Ibu Uti disiapi ada nasi tiwol. Wah, iki blenderange napa to sing kuning-kuning iki? Blenderang iwak diingi. Oh, blenderang iwak, iwak laut gitu. Enak tempe, iki blenderan tempe, tempe goreng. Iki enak iwak laut e barang. Iki lur. Bah iki jan mesti enak iki lur. Enak sambal goreng e barang. Nikmat tenan. Nah, iki mah ceritane aku tas teko lur. Wis ngene iki lur penggayane bendina wirawiri ya lur ya. Ya wis rono rene, ngene wong tuwa loro. Ya ngene Ibu Uti, ya ngene mertuane Srengat lur. Nah, Ibu Uti iki mung ya wis ngene iki persiapane lur. Oke. Karo bapak tok jerene lur. Jerene Buti balik ngarit luwe. Lalape peteh. Pas lalape peteh. Lah bapak arep ndi to, Bu, kae? Suket. Suket. Dan iki peh enek nganu lur, iki lek maringi tanggane panen. Tak balik ngarit sendang. Bawang pre. Sendangi Buti balik ngarit mang lur. Oke, lur. Ini saya mau makan dulu. Saiki arep nggawe es. Buti mik saiki. Balik kok Tegal ngelak luwe. Eh, enak tenan ceguk. Wah, mantap jeneng Buti. Iki meh tak segani Buti. Tak selak luwe ya. Selak luwe, Lur. Oke, Lur. Seperti apa keseruan kami hari ini? Simak terus ya, Lur. Oke. Nah lor, iki aku arepe gawe es kopi. Ini ada Ndok Mila lagi ngantuk anggap. Halo Ndok Mila, halo. Dan adik api temannya ini, halo. Halo, oke lor. Nah, iki aku arepe ngecom iki lor. Kopi. Kopi, tumbas mang. Tak gawe es. Ya, purun es kopi ya. Oke, ayah lagi istirahat tas teko kuwes lor. Oke lor, saya mau gawe es. Oke. Es ya. Gawe es iki. Bapak purun mboten? Purun mari nggih. Bapak mau nang ndi? Oh, prak yo mangsul. Tambah nikmat dikasih dua. Panas toh Bu iki? Mboten purun Bu e. Matur dino. Rene-rene mlebu. Alhamdulillah kaya oleh rezeki lho. Iki lho Lur, ya rene oleh rezeki. Iki alhamdulillah. Matur suwun Mas Sun. Kepiye lho? Mluwak yo Lur. Tak incenge Lur. Oke. Wah nek ora Lur, nguintik rono parane. Beh, kepiye kajane? Kae lho. Rono.
Matur suwun, lemah telus Gusti Allah sing bales ya. Iki nganu lor, matul kinok meng rene. Iki arepe gawe wedang. Ya sing ngene iki lek ning desa iki lor, rame-rame kemeng ya oleh berkat ya alhamdulillah. Ini berkatnya mari kita unboxing. Napa Bu isine Bu niki? Isinya tak kene-kene tak deloke. Delok uti sik. Alhamdulillah. Alhamdulillah oleh rezeki ya. Sok bahasa ini. Bahasa ini. Oh, bahasa ini. Iki nganu pengene anu 40-an. 40 hari, Lur. 40-an hari. Coba ti di unboxing ti berkatnya ti. Oh, uti semangat lek unboxing. Alhamdulillah isine mie ti. Iki iwak iki lho. Wah, enek ayam. Enek ayam. Enek telur ti. Wah, telur brundung. Iki enek semur ti. Wah, semur. Wah, di semur lho. Wah, bumbu semur iki jan mesti terenak kan tenan. Ki arep nggih maem, alhamdulillah rezeki. Iklan tempe enak ya. Wah, gurih. Oke. Bu umep banyunen tangkap umep. Alhamdulillah bapakku wis teko lur, tas bali ngarit kono mengko ngarit ame dilu men to Pak, Pak. Ayo wis bali. Oh, beduk ndrendeng lur. Nggo niki esek gek diunjuk. Sedap iki. Oh, sedap. Jajal. Piye lek mi? Bismillahirrahmanirrahim. Pak. Seger, Pak. Seger tenan. Ngelak-ngelak. Mantap, mantap. Dijempolin oleh mantap ini sedap ya Pak, seger. Oke. Lejat. Dan cok gali cok cocok sama kaya. Kayak putih ya sih dikek ini kopi nih loh. Beh, dobel ini. Yang baik kopi lor, ini lek sopo tapi pengen. Aku ya lek kunggahnya saat jembung lor. Sopo pengen. Bodorene lor. Gini lor, bodorene. Ini loh. Oleh rezeki gimana guys, keindang ke podomam. Wes. Mantap pokoke. Iki matul kino iki serupat-seruput kat mang urung mari-mari kaya wis entek sak gelas lho padahal. Kok sik eneh. Kok kene an lora tak nggih klan tempe kok. Senek tempe keluar tempe. Wis oke lor, aku arepe mimik dhisik kene ngomah urung tak ombe lur. Alhamdulillah sudah siap ini makannya tadi ya lor. Nah ini yang dapat rezeki tadi berkat oleh wong terterwang. Nah ini bersama mas suami ya lo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan Dok Mila wes joget-joget. Kimau wes menyapa-menyapa ya lor ya. Wes tidak usah berlama-lama lagi ya. Monggo maem. Alhamdulillah monggo doa ya. Maem. Jenengan pura niki mboten. Oke, siap. Ini siap, saja. Siap. Yang nyampuri semurnya. ayahku piye to? Bingung lur. Bundaran tempe iki. Abu. Killer, killer, siapa pengen, ayo killer, peh, jenter mantap kan, terenak kan pokoknya ini, mantul lor ini, killer lor, Rene lor, udah merapat ini, maem bareng-bareng, monggo. Thank you.
telurnya mantap ya. Lalu mengingat Allah, hidup kita akan tenang. Allahumma fiqilah aku fitori.